Assalamualaikum, Waalaikumsalam. salam jumpa dan salam sejahtera. Dek, Dalem Kang Mas. Mamas Ana apa kondur. meneh? Lek kondur Mamas diangkatno. kondur ki lho. Lho. Garwane kondur kok malah besengut perngat-perngut. Lan jenengan ngapusi aku lho Kang Mas. Petuk nganggo ulat Sampeyan semes gandeng sembuhi kok kondur piye? Kang Mas. Ngopo Lah aja jane? ngapusi. Lho, Tindak mriki. kok dengarek iki kepiye to? Nopo mboten. Ngopo jane? Salah margi. Kabare sing tak tampi sampeyan ngening putri. Kabar kondi? Anak siji. Rondo ngendi? Nikah siri. Sing sabar yen ngendika Dek. Sabar piye Kang Mas? Aja mung waton sujana, kabare sing mbok tampa iku kabar ngaya-wara, durung-durung aja duka, iku ra prayoga. Isu Isu apa? ora Kang bener Mas? kabar kuwi. Jenengan Aja ngapusi percaya. aku lho Mas, kok jarene isu piye to Kang Mas? Yen ra percaya Bisa Dek, nggak percaya meneh. aturku marang kang slira, aku bakal prasopo, mugi enggal nemai pralaya. Tenanan iki Dek. Sumpah mandi Mas, akeh wong Maido. padha mati. Pancen wis tak akoni, yen aku iki kudu mati. Lah, kene yo ngrumangsani. Sing kebangetan ki yo kowe kok, Dik. Kok sembarang kok nyalahno wong Karo wedok bojo ora kok tau Kang Mas. gemati. Lah wong di bojo baguse kaya ngene kok ya ora gemati. Ah, Lho, bagus besok kok. meneh ki yo sing open, sing sayang, sing gemati. Angel lho golek bojo ngene iki. Naren tindak mriki Mas. Iya, dengar iki meneh. Mboten selamat Iya ora kesasar no. kabare Dalane sing kok. tak tampi sampeyan ngeneng putri jare rondo ana siji. Kabar ora urus. Nikah siri. Sing sabar yen ngendika Dek, aja mung waton sujana, kabare sing mbok tampa iku kabar ngaya-wara, durung-durung aja duka, iku ra prayoga. Kabar kondi ku Dek? Hah? Lah, Fitnah. kabare wong tangga sebelah, aku juga ngerti dhewe lho Kang Mas. Yen ora percaya Ora Dek, percaya Kang Mas. aturku marang kang slira, aku bakal prasopo, muga enggal nemai pralaya. Tenan iki Dek. Sumpah mandi Mas, akeh wong Ngeyel. Maido. mati. Lek diomongi mancai. Pancen wis tak akoni, yen aku iki kudu
kene ya wis rumangsane lho, Dek. Lek wis rumangsani, besok meneh yen ora karo sing luwih gemati. Ya. Matur nuwun.